Hestunggara Manik Raja Dewaku ya jagat wasisaning Bathara Paman Harya Sengguni ayo ndadekake kagiat pegara si paman manira piji enten ngajengan manira Paman Patih Harya Sengguni kawula nun nggih anak Prabu sakalangkung gorawalan panampinipun ing abdi ngepatian sareng kula tampi timbalanipun Maduka anak Prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos ing manah Pindoron Salomba pinanjering alun-alun kumitira caruk maras nanging sareng wonten ngarsa Maduka tebih saking raos kemarasan wanter sabda pangandika Maduka anak Prabu ing Ngastina nggih kula nom nggih paman kadiparan anggur si paman ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun Maranata tata rakiting negari Ngastina Paman Patih Harya Sengguni nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula nggih anak Prabu menawi Paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya boten badhe anguji wani para kawula sami sayep saeka kapya karya luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina medhahipun para abdi prajurit mboten sami kendhat anginipun gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja Paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca Paduka anak Prabu ing bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nokno nulinggih ndadosaken suka marwata sutara sing manah mboten langkung bakaran ingkang utama tindakna selawasi lan prayogakna angresi paman ngadhep ngarsaning manira Paman Patih Harya Sengguni sampun boten kirang prayogi biswanipun ing abdi kepatihan namung drelan saksampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ing abdi kunjuk sandhang pada Paduka anak Prabu ing Ngastina kula tampi dawuh sami-sami paman wasa jenar mugi kasekecap anggen jengandika lenggah Paman Patih Harya Sengguni Bapa Penembahan Durna salawujeng andika Bapa ing Sukalima kula ngaturaken karaharjan tedhak Paduka Tendaja Ngastina Bapa Penembahan Durna ing Sukalima astaka swalasila berdobok swalu gimbal sumorante hawala kula muni geger tansah pinanganing kawidatan ing sambi kula sawanipun ing Bapa ing Sukalima mangya widodon Niskala durga mendhak kala sira namung kepareng ingkang Bapa ngaturaken pudyastawanipun ing Bapa kunjuk ngersa Paduka anak Prabu Ngastina ngger anak Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecap anggen jengandika lenggah Bapa Penembahan Durna Bapa ing Sukalima kula naknan sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Bapa ing Sukalima wonten negari Ngastina dinten sakmangke menika ngger anak Prabu Duryudana apa dene sira Dimas Kartomarma prayogakna ngrisi ati ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartomarma lho niki diweji sesembahan kula sampun boten kirang prayogaken kula ngabiyantur ngersa Paduka Gusti kula ingkang sinuwun namung drelan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk Sandapepada Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ndak tombo siadi ngaturke sembah ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayan ing kasantosan lan mratakna maring sagung Prawadyabala ingkang bodha gandung sepo riklungguhan samengku jeneng ingsun diambabarake wigatining pasuwagan menapa sampun Paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ngastina nun mangke Koko Prabu Baladewa dereng sawetawis dangu rawujeng andika Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi Ngastina pun Duryudana ngaturaken pasegampun ngrami kunjuk Sandapepada Paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa ing Mandura Koko Prabu sembahan kula Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Yayi tansah pinangganing kawidadan liring sambi kula sawanipun ing Rapa Mandura saha samrambagenipun Yayi sampun kula tampi akarya bombong birawaning manahipun ing Rapa Mandura namung kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Rapa kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngastina Yayi Prabu Duryudana kula tampi akarya bombong raos manah
mboten langkung kecok nanggen jengandika lenggah Koko Prabu Baladewa kawula niki sampun boten kirang bayi bipiswanipun ing Raka ing Mandura riki lenggan sak mangke wonten ngarsanipun kadang kula ing Astina Yai Prabu Duryudana. Ing salajengipun Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana dene rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mboten kula sugata mawi tata upacara ning Kanalindran upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka ing Mandura bilih kelenggan samangke paduka kepadhe keparang rawuh tedhak wonten Praja Ngastina. Koko Prabu kula nedya ngrakit Arata Kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji yambyang paduka Kanjeng Koko Prabu minangka tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara wayah pra jagat. Dai kula wonten dawuh nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun Raka ing Mandura pangraos kula tan para bita kados dene kejugurukan Wukir Sari kelepaning samudra madu dene mekaten tandha tresnanipun kadang kula Yai Prabu Duryudana tumrap ingkang Raka ing Mandura namung semantena miturut ingkang Raka ing Mandura tata upacara ing amrajaning mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka ing Mandura. Dai jagat menika sampun dados paseksen bilih Baladewa tumitah wonten ing Janaloka menika sinampiran kewajiban menika dados pengayomanipun kadang-kadang kula Sata Kurawa mila mboten maneh menawi wong sawangsa pendak-pendak dinten ing sampun katetepaken ing Raka sowan wonten negari Ngastina dene ujuping manahipun ing Raka ing Mandura namung tetinju dhateng kawontenanipun kadang-kadang kula para Sata Kurawa ewa semanten riki lenggan sak mangke teka Yai Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang beneh keladat ingkang sampun kaselak nata ing raos daya-daya kula ngawuningani menapa to sababipun lan menapa to darunanipun dening paduka Yai Prabu ngawontenaken pepanggihan ingkang beneh keladat ingkang sampun. Yai menawi kepareng kawedharing kathah wonten kababarna nanging mlayu adi tumraping para kadang sentana kula kanthi manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang Raka ing Mandura kula nedya nganglungaken jangga nilikaken karna mastuti sabda tama paduka Yai Prabu wonten wigatos menapa keparenga kula nyadong dawuh. Yai Prabu Koko Prabu Baladewa Yai Prabu wonten dawuh sasampunipun wonten pangandikan paduka ing kados mekaten ingkang mesinipun kula dipun adhep dening sangganing para sepuh menika katingal bingah raos sing manah kula nanging sareng paduka Kanjeng Prabu paring dawuh. Yai wonten wigatos menapa dene jengandika Yai Prabu Ngastina ngawontenaken pasewakan ingkang beneh keladat ingkang sampun wonten madyaning pasewakan menika kula boten badhe ngrembak perkawis negari kula boten badhe ngrembak perkawis Nayaka Punggawa lan Sentana Ngastina napa nggih badhe kula rembak madaning pahaman ageng datulya dinten samangke boten sanes kejawi namung kula wangsa kula piyambak kula warga kula piyambak. Lho Yai menapa wonten perkawis sing ngambet dhateng kawontenanipun kula warga menapa wonten perkawis sing ngambet dhateng kawontenanipun Nyai Ratu Banowati babar pisan boten lajeng menapa ing dados kersa paduka Yai Prabu paring dawuh mekaten. Koko Prabu sampun wonten setunggal candra hitang kelenggan dinggo dinten samangke menika kula menika nampi penangisipun putra paduka inggih menika Lesmana Mandra Kumara anak kula Lesmana Mandra Kumara gandrung kayungyun kalan setunggiling wanita tumuntun piyambakipun motah dhateng ngrayipun Ngastina pun Duryudana supados kula saged damel srana kasembadaning sedya Lesmana anggenipun badhe amengku satunggiling wanudya menika kala wau bingung bingleng raos sing manah kula jibeg paran marga ingkang kedah kula lampahi jernyatanipun Adel Lesmana menika anak putra Nalindra Lesmana menika anak kula piyambakipun menika putra Nalindra nanging boten kasinungan kanugrahan kabejam sekedhik kemawon
buktinipun sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Lesmana menika gandrung kalian setunggiling wanita tartemtu gagar wigar tanantuk karya wungsal wangsul marambah makaping-kaping nalika badhe gayuh pergiwa ugi gagal gayuh pergiwati ugi gagal gayuh Wrontowati Hatmaja Ndhurawati ugi cabar boten angsa damel kuwatos sing manah kula menawi ngantos dikelenggan sak mangke Lesmana ugi boten kasembadan hamengku satunggiling wanita menapa boten nami ambek bangeri dhateng asmanipun tiyang sepuh menapa boten nami kula menika lingsem piyambak menapa boten nami kula menika bebecer dhateng naminipun Alindra Ngastina Gusti Prabu Baladewa jagat oasis saning Bathara wayah pro jagat nuwun sewu Yai nuwun sewu sewu kalapatanipun ing Raka Kadawadana menawi kula wantun tutur-tutur dhateng Paduka Yai jenyatanipun Paduka menika Alindra Ngastina ewadene Yai Prabu Duryudana nyuwun pamanggihipun ing Raka ing Mandura boten ketang sekedhik menika mangke saged dados cecolok obor penggalih Paduka Yai Prabu Ngastina matur sembah sewu ingkang tanpa pindhan monggo kula paring pangandikan margi pundi kedah kula lampahi Yai wonten dawuh Lesmana menika atmajanipun Yai Prabu Duryudana Lesmana menika ing benjang badhe kemanti keprabonipun Yai Prabu menawi sak wanci-wanci mangke Yai Prabu sampun lereh keprabon tartemtu ing dados Narendra boten wurma inggih namung ingkang putra Lesmana Mandra Kumara mongko sak mangke Lesmana kepengin sanget nambut silaning akrami amengku garwa satunggiling wanita dhateng sinten malih Lesmana menika mangke badhe nyuwun pambiyantu kejawi namung dhateng tiyang sepuh jenyatanipun Paduka menika dados sudarmanipun Lesmana ana tetembungan anak polah bapa kepradah Yai lelampahan ingkang sampun lampah sampun ngantos dipun wangsuli malih lelampahan ingkang sampun lampah menika dadi kaca benggala menika dadi panuntun ingkang kedah saged kinarya pamecut tumrapipun Lesmana supados sak mangke boten ngantos gagar wigar akhiripun badhe mengku garwa setunggiling wanita pambudidyan Lesmana supados sak mangke sampun ngantos gagar wigar menika menawi boten dipun dombani dhateng tiyang sepuh boten badhe kelampah mila tumraping Raka ing Mandura panyuwunipun Lesmana mekaten menika kala wau nama sampun limrah jer dhateng sinten malih Lesmana menika mangke badhe nangis kejawi namung dhateng sudarmanipun mila sampun ngantos Yai Prabu menika ngoncati dhateng tetembungan anak polah bapa kepradah napa sing dijaluk anak wong tuwa wajib mituruti yen to kateman ora kelakon tegese menika dereng kanugrahanipun Lesmana ning upama kelakon syukur mangayu bagya seketi jumurung nuwun sewu menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun piksa lajeng ingkang dipun tresnani Lesmana lan ingkang dipun jangka Lesmana minangka dados jatuh kramanipun anak kula Lesmana menika sinten menapa putra Narendra menapa atmajanipun Brahmana mbok menawi malah mangke wonten tumuruning widodari ingkang badhe jinatu kula mudening anak kula Lesmana Mandra Kumara Prabu wonten dawuh Yai menika ingkang dadosaken bingung raos ing manah kula ingkangipun gayuh Lesmana menika sanes atmajanipun Alindra lho sanes atmajanipun Alindra sanes atmajanipun Brahmana tuwin atmajanipun satriya nanging namung tiyang papariman Wulandara namung kawula alit bebasanipun namung wong loro saudon telu saurupan boten sanes kejawi namung atmajanipun Nalagaring Gusti Prabu mangrimin saenget kula anakipun Nalagaring menika boten wonten ingkang mijil pawestri namung semantara dinten samangke Nalagaring sampun kagungan kanugrahan ujaring kathah samnyebataken adyan Nalagaring menika wong sekeng raganipun sarwi kirang nanging anakipun Nalagaring ingkang nami Nalawati menika damel hujating jagat kathah para satriya ingkang kayumyun kepengin amengku garwa dhateng atmajanipun Nalagaring nadyan kula piyambak dereng mangertos kados menapa kasuwistyaning warni atmajanipun Nalagaring namung nyatanipun anak kula Lesmana Mandra Kumara gandrung kapirangu kapandhuk beda ring asmara
satemah kepingin hamengku garwa dhateng atmajanipun Nalagaring Koko Prabu jagat wasisane kebotol wayah Brara jagat. Kyai menawi tetelo ingkang dipun jangkal Lesmana menika atmajanipun Nalagaring tegesipun menika boten keliya sabab nadyan Nalagaring Petruk Bagong Semar menika atmajanipun para Pandhawa nanging kula atrimut bilih para sapa kula menika boten kitang sekedhik tau-tate nampi pangudangipun Nalagaring. Para Kurawa tau-tate dipun mung dening para kawan. Mila awan menapa Yai Prabu paring derajat tuwin pangkat dhateng pun Nalagaring males kesaenanipun Nalagaring sarana dipun inggahaken derajatipun Nalagaring minangka dados besanipun Yai Prabu Ngastina. Nggih. Menawi bab menika gambil ning menapa kula badhe kiyat midhangetaken surakipun para kawula menapa kula badhe kiyat midhangetaken reraosanipun para kawula ing atasipun kula menika Nalindra ing atasipun kula menika Nalindra Gung Binathara jagat menika keberbeken dhateng asmanipun Duryudana ya bab derajat pangkate ya bab bondo donyane kula bebesanan kemawon karo wong sekeng karo wong ora duwe namun derajating batur mula mboten nami kula menika ngasoraken derajat kula ning ngunggahke derajate Nalagaring lulur mangrumiyin Kyai menawi ingkang raka ing Mandura petanganipun sampun babar kawis andhap lan asor ing derajat menika sampun ngantos sebab nuwun sewu ingkang langkung dipun gatosaken mboten kok perkawis antawisipun Yai Prabu Duryudana kaliyan Nalagaring menika mboten nanging dipun gatosaken antawisipun Lesmana kaliyan atmajanipun Nalagaring ingkang namipun Nalawati menika kala wau. Upami Lesmana lan Nalawati menika sampun sami tresnanipun jergegaranipun wong ngambut saning akrami menika namung seneng. Yen wis padha-padha senenge parane arep menyang endi meneh kejaba seneng ugi kedah kenceng tekadipun sabab tiyang ngambut saning akrami menika mboten dipun ginakaken setunggal kalih dinten nanging slaminipun gesang mila kedah kenceng tekadipun sebaya mukti sebaya mati yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking. Inggih sasampunipun kenceng tekadipun menawi Lesmana kaliyan Nalawati menika ugi kedah nglenggahi tembung kepareng. Tembungipun kepareng menika menapa? Temanten kakung lan temanten putri tiyang sepuhipun sami-sami sarujuk lan sami matuk menawi tila sampun mekaten kejah dipun westani wilujeng boten kitang namung sekedhik lan kanthi cumpen sarta ringkes kedah dipun wilujengi anut tata upacara ingkang sampun lumampah wonten ing papanipun piyambak-piyambak. Yai menawi ngantos dengan Yai Prabu menika mangke menggali babagan derajat asor luhuring kelenggahan antawisipun Yai Prabu Duryudana kaliyan Nalagaring menika mangke nadyan dipun rembuka sedalu atas boten-boten rampungipun. Awon menapa menawi Yai Prabu tumunten sak mangke lega penggalihipun lajeng kedah dhateng balai wismanipun Nalagaring dipun dodhok korinipun dipun kinang gambir lan suruhipun dipun lamar Nalawati kinarya srana muktinipun Lesmana Mandrakumara sabab tumrap kula petanganipun tiyang remen menika menawi sampun kesangetan anggenipun tresna kesangetan anggenipun kapandhuk rasa tresna menika adaanipun sok muta tuli tegesipun sampun boten weruh kiblat lor kidul wetan kulon menawi ngantos gagar wigar penjangkanipun kathah tiyang ingkang boten kasembadan sedyanipun tresna kaliyan setunggiling wanita tumunten cabar boten saged nambut saning akrami wekasan ingkang priya lajeng nganyut tuwuh ngiklasaken pejahipun ngiklasaken gesangipun trimah pejah tinimbang boten kasembatan ingkang dados penjangkanipun menika kathah ora lanang ora wedok sik lanang lalu ya akeh sing wadon golek dalaning pati menika ya ora sethithik. Mila menawi babagan perkawis katresnan menika sampun ngantos dipun anggep bab ingkang baen ingkang enteng nanging menika bab ingkang boten baen-baen Yayi. Nggih, matur sembah nuwun. Tuduna wonten dawuh. Menggah Tuduna gadah pemanggi menapa? Oh, menawi kula mboten kok benten kaliyan anak Prabu Duryudana kok nggih. Ternyatanipun tiyang tresna menika awrat, tiyang tresna menika awrat. Tiyang sepuh rumiyin sami nyebataken wong tresna iki abote kaya wong nyangga bumi. Ngaten mriku. Wonten malih ingkang nyebataken wong kangen ki mujudake sawijining lelara sing banget nyenengake kuwi laraning wong nandang kangen.
Mboten. Nggih, nggih. Saestu kula mboten goroh. Mila ngendikanipun anak Prabu Baladewa menawi wonten setunggiling priya ingkang boten kasembatan panjenenganipun mengku satunggiling wanita tumunten ngiklasaken gesangipun menika kathah. Menika conto menawi ngrembak perkawis katresnan menika sampun ngantos dipun anggep enteng. Nanging kedadipun petang kanthi nalar ingkang jlimet sampun ngantos sak mangke wonten setunggiling temanten calon temanten ingkang gelo penggalipun amargi boten kasembatan panjenenganipun nambut saning akrami. Lajeng memanggihipun Bawana tumrap anak kula Lesmana ingkang wayah anggenipun badhe dhaup kaliyan pun Nalawati majanipun Nalagaring menika kados pundi? Menawi cara kula sakmenika dipun tanting anakipun kemawon. Ingkang putra dipun tanting, ingkang wayah dipun tanting. Nek pancen Lesmana menika sampun sambung tresna kaliyan Nalawati, sing jeneng wong tuwa niku apike mengestoni karo ngragati. Wong tuwa apike mengestoni. Nek pancen Nalawati pun tresna kaliyan Saraja Kesema, Saraja Kesema pun tresna kaliyan Nalawati, temudi malih purukipun kedah dipun jawab-jawab. Nawing mriki kula gagas perkawis derajatipun ingkang putra miwah derajatipun Nalagaring. Nger Nalagaring menika arepa kados mekaten menika derajatipun endhek lho, Nger. Anu dhuwur. Nalagaring menika nuwun sewu menawi dipun tingali kanthi netra lair Nalagaring menika pancen namung derajate ngaceplik nanging nuwun sewu sing anak-anake Nalagaring menika sinten? Menika Semar Badranaya. Semar menika dewa Ngejawantah. Ateges Nalagaring Petruk Bagong menika menawi dipun tonton mawi netra batin ugi mujudaken satunggiling dewa Ngejawantah. Contonipun Nalagaring Petruk Bagong menika momong dhateng para Pandhawa. Pandhawa iso dadi satriya pinunjuling apa-apa, mbrajeling kakerep, Pandhawa dadi satriya sing kondang kalau kengret. Menika saking pamomongipun Nalagaring Petruk lan Bagong. Menika malah dados sarana anggen paduka badhe ngraketaken panakawan kalian para Kurawa. Sarana kados pundi? Menawi jenengan ndika anak Prabu bebesanan kan Nalagaring, mangke Nalagaring lajeng dipun damelaken griya. Dipun damelaken griya, pendapanipun kalih. Ngajeng kaliyan wingking. Mangke lajeng Nalagaring dipun dawuh pados mapan wonten ing mriku. Mengko nek Nalagaring betah mapan teng mriku, rawuh Petruk Bagong mesti meri. Petruk Bagong gaweke pendhapa sisan. Mesti do mapan teng mriku kabeh, mapan teng negara Ngastina. Lah, niku dadi pancatan Nalagaring Petruk Bagong momong para Sata Kurawa. Maka panjenengan sampun wangsul dawuh kaliyan Bapak ing Sukalima, Boyong Semar sak anake kanthi pawadan apa kemawon. Semar ora tau gelem tekan negara Ngastina. Nanging sepisan menika dengan anak Prabu ngulusaken menapa pamutaipun ingkang wayah pun Lesmana Mandrakumara anak putu kula. Pun Lesmana Mandrakumara dawuh kaliyan anakipun Nalagaring. Inggih menika pun Nalawati. Nalagaring menika mapan wonten Negaring Ngastina, terus adi-adine dibujuk mapan wonten negara Ngastina. Semar ki jenan, Semar duwe kanca. Apa kelakon Semar gara-gara dhewe? Ora duwe kanca terus melu teng negara Ngastina. Lah talah. Kurawa dimong para punakawan Semar Gareng Petruk Bagong. Oh, moncer. Nggih ta, Depate? Nggih. Nggih ta, Depate? Nggih. Leres ngendikanipun Kakang Mrembandurna. Ning nek tumrap kula kok kaya ora cocok. Lho, kok mesti gesek? Panjenengan kok iso duwe kaya ora cocok niku terus penemune pripun? Nuwun sewu lho. Nek saka pangerti kula, Nalagaring niku wit biyen ora blereng karo Kamukten. Nalagaring Petruk Bagong niku diwulang karo bapakne urip teng alam donya niku ora ngawula derajat pangkat, ora ngawula dhuwit. Upama Nalagaring Petruk Bagong niku gelem sugih niku wis biyen-biyen. Dadi napa sing mangrancang tirik-tirik niku wau tumrap kula kok mboten lajeng wonten kasembadane. Tumrap kula Nalagaring arepa digaweke pendhapa loro niku mboten lajeng kirut-larut melu para Sata Kurawa. Mila sakmangke mboten sah nganggo tembung sing werna-werna. Nek pancen Lesmana lajeng didhawuhi kalih Nalawati, Nalagaring ditembung entuk anake tok mawon sing digawa teng negara Ngastina, Nalagaring ben kere teng papane dhewe mriku. Ora saperlu ngangkat derajate Nalagaring. Ora saperlu ngangkat derajate Panakawan. Lho mangke riyen, ora sah diangkat to kae. Nek Nalagaring tekan negara Ngastina menika terus gejangkrang lungguh jejer kaliyan anak Prabu Duryudana nalika pawiwahan pinanganten. Niku wong sak negara Ngastina wis do weruh kabeh. Nek Nalagaring niku besane anak Prabu Duryudana. Mula Nalagaring arepa kere kae diajeni wong pirang-pirang. Sing ngajeni ya wis ben ngajeni.
ning tumrap kula Nala Gareng tetep batur menawi pamarédinipun ingkang bapa ing kepatihan ingin dipun pendet anakipun kemawon Nala Gareng ora susah dimbuktekke Nala Gareng ora susah diwenehi derajat pangkat kajenge tetep gesang wonten ing papanipun wujudipun tiyang Papa Riman Wulandara nggih Pawaryo wonten dawuh nuwun sewu saniki kula tak takon karo sampeyan kira-kira Yai Prabu Duryudana nika mulyake Nala Gareng niku jane sampeyan kelong napane nek Yai Prabu Duryudana menika mulyake Nala Gareng kula tak takon karo sampeyan apa bondo plasa jenar kelong iya napa bandane Patih Sengkuni kelong nggih mboten mokal sampeyan ora ngerti yo yen to para sata Kurawa mbiyen sadurunge disrawungke karo sampeyan sing momong niku Nala Gareng Petruk Bagong sing momong niku Semar Nala Gareng Petruk Bagong ning sakwise dipasrahe karo sampeyan wekasan Semar Gareng Petruk Bagong do momong para sata Kurawa mergane apa mergane Kanjeng Paman Dastarasta percaya karo sampeyan ora percaya karo Panakawan mongko Panakawan ngerti watake Patih Suman sing licik senengi lan lincipi jarang bapak lincipi sing ati ngandaka mula banjur Kurawa ditinggal karo Semar Gareng Petruk Bagong saniki kula tak takon karo sampeyan momongan sampeyan napa wonten sing dadi Kurawa sing dititipke sampeyan napa ana sing dadi kula tak takon ning sakniki Nala Gareng Petruk Bagong momong wong 5 Pandhawa dadi mustikaning para satriya mantasaning para satriya kabeh sapa sing ora tresna karo Pandhawa kula tak takon nggih nggih pripun nyatanipun nggih mekaten kedadosanipun nek sampeyan ngunekke Nala Gareng ora usah dinehi kamukten niku kula iso nampa sing ora menehi kamukten karo Nala Gareng sampeyan mawon ning aja karo Yai Prabu Duryudana mergo ora ketang sithik Yai Prabu Ngastina menika keputangan budi karo Panakawan mula ala apa yen to Yai Prabu Duryudana menika nyengkakake ngaluhur para Panakawan salah sijine Panakawan disengkake ngaluhur diparingi derajat pangkat diparingi kadonyan kanthi ikhlas sira lahir batin ora duwe pamrih napa-napa niku abeke kaya ngoten wong lemah iki ya saka Bondo Ngastina lemare derajat pangkat Yai Prabu Duryudana niku Nalendra Ngastina ora njaluk plasa jenar ora utang plasa jenar kok sampeyan sajake ora lilo nek Nala Gareng entuk dadat karo pangkat mudyar kowe mula ta ora kitang sithik sing jeneng wong ala niku kudu wonten apike wong ala kok ala terus wong ala niku mesti duwe nalar duwe budi alus sing becik saapik-apike wong isih ana alane sak ala-alane wong niku ana apike konjur karepe arep elek terus apa Nala Gareng dadi besan anak Prabu Duryudana iki kira-kira nyuda kaya plasa jenar napa pripun nggih mboten lah nek ora yo ngopo sampeyan niku karo sapa iku jenenge Gareng entuk derajat pangkat iku terus maksud sampeyan apa mboten kok sampeyan melu nyengeni kula niku pripun ta wong biasane kompak kok melu nyengeni kok kaya ora cocok kok kaya ora mathuk ngoten lho sampeyan nang jero kotak ya ora ngejak ngomong kula blas nggih lajeng saenipun kados Sudi Yayi sak menika ngaten menawi ngantos dipun rembak sedalu menika mangke mboten wonten pundhatipun samangke monggo kanthi penggalih ingkang lila kanthi penggalih ingkang ikhlas linambaran sabar mbok menawi menika sampun pinesti dening Kodrating Hyang Mahanasa pinesti saking Kodrating Hyang Mahanasa menawi jodho dawuhipun Lesmana menika nggih atmajanipun Nala Gareng samangke ngaten ingkang raka ing mandra ingkang sagap prasawa dhateng saipun Yai Prabu Duryudana sampun ngantos Yai Prabu ingkang jumangkahaken suku ngumrimbihaken asta tedhak wonten ing bali wismanipun Nala Gareng cekap ingkang raka ing Mandura menawi sekintenipun Lesmana menika mangke panci saestu tresna kaliyan Nalawati wonten pundi malih purukipun kejawi wong tuwa kaya kula ming nuruti pamutayana kula dodhoke lawange Nala Gareng kula kinange gambir lan suwe kula sing ajeng embun bening jejawas sonten kula ingkang ajeng ngrepa teng ngarepe Nala Gareng kula ora isin kula ora wirang Yai Prabu Ngastina